Kepareng ing wekdal menika kula Pradita Noviantoro saking GKJ Gunang Winangun Klasis Klaten Barat badhe ngaturaken renungan ing wekdal menika kanthi ira-irahan. Kratoning swarga wiwitane cilik, wusanane gedhe. Waosanipun kathik saking Injil Matius 13 ayat 32. Injil Matius 13 ayat 32 ingkang mekaten. Padha-padha wiji, wiji sawi iku pancen cilik dhewe. Nanging yen wus tukul, gedhe ning luwihi janganan liya-liyane. Malah banjur dadi wit witan nganti manuk-manuk ing awang-awang padha saba mrunu lan nusuh ing pang-pange. Bapak Ibu lan para sedherek ingkang kinasih, menapa wonten peranganing donya ingkang boten owah kingsir? Boten wonten. Sedaya badhe ngalami owah-owahan. Gusti Yesus ngginakaken mawarni-warni pasemon ingkang tundhonipun sedaya menika nyariosaken babagan kratoning swarga. Wonten pasemon bab wiji sawi, ragi, bondo ing donya lan sapiturutipun. Sedaya menika minangka gambaran bilih kratoning Allah kawiwitan saking bab-bab ingkang alit, prasaja lan boten ketingal onjo, nanging menawi sampun dumugi titi wancinipun, bab-bab ingkang alit menika badhe tuwuh dados ageng, ngowahi donya lan ngemot kabingahan abadi. Wiji sesawi menika wujudipun namung alit sanget. Nanging nalika dipun tanem lan dipun rimati kanthi saestu, saged tuwuh dados wit-witan ingkang ageng ingkang maringaken maringi papan kangge ngaup lan ngayom. Menika minangka gambaran menawi iman senajan sepele, menawi dipun rimat kanthi setya lan kebak katresnan, saged ngowahi lampahi gesangipun manungsa lan masyarakat. Kratoning swarga boten saking pangwaos, nanging saking kawilujengan lan sih katresnan. Tiang-tiang manggihaken mutiara ingkang awis reginipun, sumadyo kangge ngeculake sedaya kagunganipun murih pikantuk mutiara menika. Sumangga kita tansah nguti kratoning Allah, sinaosa wit-witanipun alit lan prasaja. Awit gesang Kristen saged dipun wiwiti saking tembung ingkang lugu, nanging nalikanipun katindakno badhe nguwahi gesang. Mugi kita dados tiyang ingkang sregep nandur wiji kabecikan, sabar ngandel dumateng Gusti lan setya anggayuh kabingahan langgeng ing kratoning swarga. Amin.